Ayo Pak tanggung jawab. Monggo tidak mriki Pak. Pak Susilo. Masih mau nyanyi Pak? Ibu Haji, pada tidak pun Ibu Haji. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Bocah cilik wis ngerti nyawer. Monggo. Monggo Bapak Sunoko, monggo. Nggih, Pak Sunoto nggih. Matur suwun. Asik. Tobat tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti Pak Sunyata lanange jagat. Putra Prabu Pengging Raden Damaraya duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Rara jonggrang manuta sono pundhut Garawa. Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sunoko. Rampung tarik lagi Pak. Ayo dicabut. Tobat tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti Pak Sanyata lanange jagat. Putra Pengging Prabu Raden Damaraya duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Iya jonggrang manuta sono pundhut Garawa. Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Napa malih? Napa malih? Pak Sunoko. Napa malih Pak Sunoko? Mau nambah Ibu? Oleh wong.
Oh, nambah lewong. Langsung lewong. Wah, langsung ayo. Lewong. Pasukannya mana ini, Pak? Hei, langsung Pak Sanyo toh. Asik. Ampun mengke-mengke, langsung mriki mawon. Mumpung di sini. Kok nek wis mundur angel golekane. Nah, wis sisan. Sunoko HE Pak. Pak HE Pak. HE. HE Pak. Bu, HE Bu. Bu, masih banyak kan Bu modalnya? Sabda pandinganku sirahku kadang sisirku mugi Gusti ngriyani tresnaku Pak Sunoko. Asik. Monggo ibu-ibu panitia yang mau bergabung bersama kami, monggo silakan untuk joget. Yuk. Kemana-mana hati sawiji senajan ampun lakoni Pak Sunoko. Pak Sunoko Ibu lho wesit jas bapake kok Bu ya adus lho iki kalem. bapaknya malah walus sih
Monggo, Ayo, Pak Pak. Sunoko. Sabdo Pandito Ratu Mring siramu Dadya sisihanku Mugi Gusti nglewani tresnaku bakal kita Matur sembah nuwun. Lakon. Miring. Monggo. Beliau kater jembatan Bapak Haji, Ibu Haji. Nada, terima kasih ya Nada. Ada serombongan. Monggo Pak. Joget monggo Pak. Bude Wiwin, Widayati, matur sembah nuwun. Bela Puspita, sembah nuwun. Ayo Mas kijing miring. Ayo toh Pak. Ayo Mas kijing miring. Kijing miring. Ambil bolong sisa bajing. Ayo Mas Baji monggo. Kijing miring. Ayo Pak kijing miring. Kijing miring tangan lancere kuning dadi rebutan. Monggo Pak Sulang. Ayo monggo Baji. Alah, wis kaya kono mau ora apa-apa. Pak Sular. Monggo. Pak Susilo meneh Pak Susilo. Monggo Pak. Sular Pak Susilo ayo. Monggo Pak Susilo. Pak Sular Pak Susilo monggo. Monggo Pak. Sesuk wis ora enek. Pak Sular. Kula atur jumeneng. Kulon yo kali tengah-tengah ono kulon. Kulon gemati ditimbang padha abote. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing matur suwun Pak Ji. Kijing Sembah nuwun Pak Haji Ngatimah. lancere kuning dadi Mbak Lina. Ayo Ayahnya. Susilo tarik lagi no Pak Susilo. Oke ya. Pak Susilo, ampun lali lho. Pak Susilo. Pak Sular. Ampun Iya. lali. Ora pareng lali lho Pak Pak. Susilo. Ayo. Ayo. Boten. Oh wis tenang wae. Monggo Mbak Mel. Sekatian tulan Pak Tris, monggo. sayangi banget nara bisa kumpul. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Kijing. Om Asep balik gubuk Asmara kok ya. Ambil bolong sisa bajing. Ayo Mas. Penak miring. Ayo Mas. Penak miring. Selalilo, selalilo, Pak Susilo. Aja Gubuk sing Asmara. Dengan Bu Haji, Mbak Lina, Pak Bu Susilo Sular. Pak Sular. Pak Sular. Gedang lu, Dok. Pripun, Pak? Siap. Walah, ora pas Ya. ketukane. Gubuk Asmara, Mbak. Gubuk Yes, Asmara ya, permintaan dari Bu Haji langsung. Ngatiman. Monggo Yuk, Mbak Dari. entekne sih, Mbak. Gemap
bunder rasa penak tiar ayo miring ayo mas kijing miring miring ambil bolong sisa baje diwalik Mas Ali Mas Ali Lubuk Asmoro JMC Konco Dewe monggo Bu yen lewat aku kelingan kae yen tak goleren nang cakak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang asih jenenge Gubuk Asmara biyen kae tanggo andong tresno tanpa banal tanpa kloso bote ke taman Asmara matur sembah nuwun Pak Atiman Bu Haji sehat selalu. Mbak Lina apa ayah ini? Ayo. Masa tadi sudah toh Bu? Oh lali. Lali aku nanti lali. Lali Mau wis kelewat Masa toh Bu? J. Catetan sajroning ati datan luntur saya marang ati aku kowe dadi garwa marga laran nek Gubuk Asmara. Ayo Pak Susilo. Ayo Pak Susilo. Pak Susilo. Aku kelingan Gubuk kae yen tak goleren nang cakak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ya Dik prawan
Hah? Pak Susilo. Teganya. Oh. Pak. Pak. Lah jarene mau tak gawake duit sak tas. Lah jare santai. Napa nggih to ndelok, Pak? Coba Wis kempes bae tase. Catetan sajroning ati kata luntur saya marang Pak. aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak Haji Ngatiman dan Bu Haji Mbak Lina.